ilmu suwuk iki termasuk ilmu perdukunan lho. Dadine carane praktek saiki ilmu suwuk iki piye ya pamane dhewe iki arepe ngombe jamu utawa obat saka kedokteran iki disuwuk sik. Jane suwuk iki cara basane saiki didongani. Lek iso ndonga dhewe didongani dhewe, disuwuk dhewe. Lek ora iso ndongani ya njaluk tulung wong tuane, lek sik enek, lek ora ngono ya sapa sing iso nyuwuk dukun suwuk tegese. Dadine kuwi termasuk salah sijine ilmu perdukunan. Lah lek dulur-dulur sing pengin ngrasakne manfaate ilmu perdukunane Abah Guru, WA dulur-dulur, WA nang nomor WA 085 736 381 399. Rahasiane dulur-dulur kuwi di jaga ora diobal-obal, aja kuwatir lur. Monggo rasa sungkan-sungkan karo Abah Guru.